Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Agung Nur Saladin ya. Nah ini kedatangan Mas Widodo sing lagi apa dah aku ya? Lagi apa dah? Gara PR. Gara PR karena ora sekolah gara PR piye to iki? Sekolah ora gara PR. PR pekerjaan rumah. Nah, pekerjaan rumah ya. Pekerjaan rumah kan siswa. Mbok ya pekerjaan rumah. Iya, siswa tidak harus siswa ya sing duwe PR ya. Nah, jadi iki mau tangi turu ndelalah wis ana sujinom. Nah, wis tekan kene ya. Jadi channel-e dedek-dedek duwe channel YouTube juga. Ngono lho. Dadi anu Bos, wingi ceritane iki Jalan Yono sapa kok Jalan Yono. Sujinom iki bar kirim-kirim neng Subang. Kirim apa dah? Bahan roti. Bahan roti ya, kirim bahan roti neng Subang. Subang melune pirang jam dah kene Subang itu. Saka Magelang Subang pira? Yo 12 jam. 12 jam ya. Ini lewat tol tapi. Sebagian tol. Sebagian lewat jalan tol, sebagian lewat jalan lintas kota, lintas provinsi ya dah. Nah, ngono ki sing dikirim wingi karo nganu ya, karo koncoku juga karo Ndulmen. Pengiriman berapa tempat tuh wingi nek nang Subang tuh? Telu. Dadi ora langsung dibiyokke nang kono-kono ora. Beda ya. Indramayu, Pamanukan, Kalijati. Indramayu, Pamanukan, Kalijati. Kuwi apa kabupaten apa? Indramayu kabupaten. Pamanukan ini melune Subang ini ya. Pamanukan. Karo Kalijati. Kuwi melu Jawa Barat ya teman ya. Jawa Barat. Melu Sunda ya. Melu Sunda, melu Pajajaran. Nah ngono untuk teman-teman jadi ceritane iki bar ngirim jare mau tak takoni prei. Nek bar ngirim adoh prei padha prei. Luar kota. Bar luar kota ya intine ya. Bar ngirim luar kota iki prei. Mbuh iki maksude piye juragane bose kuwi to. Jadi samar nek karyawane kesel mungkin ya, ben istirahat juga ya mungkin ya. Karo ben healing ngono ta. Ben kumpul keluarga. Hingga niki ngeramal togel apa-apa gitu gitu. Apa nganu? Apa jenenge? Gara pekerjaan ada. PR. Dadi gawe nganu kae gawe apa? Ukara kata-kata bijak kan. Kata-kata bijik apa bijak? Arge konten. Buat konten, kata-kata bijak buat konten. Sujinom atau wingi wis kata-kata bijak ngonten ning dhuwur truk. Ning ngono truk apa dadine? Engkel. Tak kira truk apa damkar apa. Truk bok to. Bok. Truk bok, truk tutupan ya lho. Saya kan sopir truk tutupan, truk sing ana kotakane mburi ya. Truk ditutup kuwi. Pas ngirim ngono kuwi to, pas ngirim ngono kuwi nang kono oleh terus istirahat apa langsung balik kantor? Ora istirahat nang dalan bareng. Oh, tak kira langsung oleh istirahat kono terus let hari selang sedina ngono cek oleh bali ngono ora ya. Iya kan yo ngirim wingi Subang, biasane langsung nang nek hari-hari biasa wingi kan ndirah aku sak durunge wis begadang sik nang kan jam 3 ae. Oh ya wis ngantuk sik ya sedurunge ya. Terus mangkat nek biasane iki kene tekan Indramayu kan makan nang Indramayu sik biasane aku ngirime. Oh, Indramayu iki saka kene jam 09.00 bengi tekan kono esuk. Oh. Biar kae engko bongkar 7:30 rampung pindah nang Pamanukan. Paling jam 9:30 istirahat Pamanukan bongkar jam
setengah 11 wis pindah ning Kalijati. Biasanya kok jam luhur guys tekan Kalijati jam 1 wis rampung bongkar. Paling istirahat 2 jam balik. jam 3 mangkat bali. Oh. Nek full tol saka Kalijati tekane Batang yo mangkat jam loro iki paling ora jam 5 wis medhun tol. Heeh. Jam Berarti 3 jam ya. Tol. cepet nek tol mergane yo ora nglorot gas to. Heeh. Pidak terus gasnya. Dadi ngono ya. Nek saka Batang rene iki isih antarane 3 jaman. 3 jaman iki jaman batu, jaman besi, Purba. jaman purba. Dadi ana tim bongkare dhewe ta nang kono. Maksudnya Ya, sing saka bongkar karyawan ya, kono. Hah? Kono bantu. Mbantu tok. Oh sing bongkar ya kono. Mungkin yo kena itu. Wah, Tak kesel tinggal turu banget. tekan kono wis kesel terus ngantuk. Dadi ra ngewangi ya, sopir ra ngewangi ya. Iya nek biasanya bongkaran pertama tetap tinggal turu nek sebar oleh turu sak jam 2 jam gua bongkaran kedua kayak ngewangi. Kayak ngewangi ya. Nah, gua bongkaran ketiga yo ngewangi terus baru kuwi tak nyoke leren turu. Kadang tau gak tol nek nang tol kayak turu. Loh, lah sing nyopir kena gantian Ya, ya. aku tuh. Oh. Ya nek oleh kena sing iso nyopirnya paling minta kon ngenteni iki nek wis arah Bali iki aku wis kesel iki wis nek mulai buntu rene wis ana wis. Heeh. Ora gombong ngendi. Gombang rene ya. Dan ngenteni. Istirahat nang anu kan iso to ning tol kahan itu. Ya gares area to. Rest area ngono to ngopi-ngopi ngono kan istirahat. Tahu tak kon ngenteni saka bar buntu iki sumpyo ngene tak kon ngenteni sumpyo. Kan ya rapati apal dalan to kena iki. Heeh. Tak welingi nek sing Kebumen jikuk buangan wae yang lingkar luare ya. Engko jikuk sing nganan. Sing nganan. Ya. Oh, iki kene urung tekan Kebumen wis jikuk nganan. Dadi malah terjubul sih. Wah, Tembus. mbuh tekan endi ra digugahi treke wis ambles kok. Treke miring lho. Mbah tangi treke ambles ngono. Ah aku ngono. Yo percaya tinggalmu ya. Tak unggahke iso ndira langsung dadi serakangan dongkrak ya ngono. Ya. Baru Lek gugah iki lek wis miring kuwi ya nek mergane ya. Jadi mengke pira wene miring wis baru wis tak genteni aku nek tekan omah. Jadi nganu ya kudu apa iso nganu ya genteni nek pas ngantuk ya supir ya. Ya karena ngantuke supir iki 15 tahun ya. Kok iso. Sing cara ngantuk der nabrak wong tuntutane kuwi ya. Nah iya ya. 15 tahun. Ngantuk supir iso sak jege urip juga ya. Turune. Ya 15 tahun sih mendine. Nek der urip, nek der langsung ngalam liya. Kuwi nek ana nyopir neh. Malah iso disupiri genti ayo rodone papat roda menungsa disupiri genti lah. Iki ora kudu nyopir turu nang omahe. Iya. Tekan diwancine ya tetep 14. Bener ya. Jadi biyen kan ya saiki wis apal di luar kepala ya. Nyopir apa maksudnya luar kota arah ngulon ngono ya. Ngulon pol mentok ngendi to? Nek ming Jateng Jatim Jabar iki wis oke sih tau tak Nambahi ya. Wis apal carane dalane ya. Dadi ya apal barang ya nek upama lintas provinsi sing endi searah, endi sing dua arah ngono wis apal. Kan biasanya setiap kota ana ta Purwodemi wis kulino. Meneh ngono ya. Kadang kan ana sing kota sing ora oleh diliwati truk. Apa nek bok bebas. Nek bok iki kadang ya isi ana larangane. Nek misale outlet Masuk kota tetep oleh kayak bok gede ngono ya. oleh nek jen outlet cerake nang kono, cara ora oleh biasanya nunggu jam to. Cara kaya mbudur kae misale outlet kan nang tengah-tengah dalan Purwodem to kae. Saka Polpar tekane kantor polisi kae nang tengahe. Iya. Nek kene kok kon ngenteni jam 6 sore liyane arep bongkar kapan kan. Ora iso di nganu ya ta. Ya, solusine Ngenteni bengi kan ya. Cara misale ngono untung-untungan. Nek pas ana sing jaga ya ngemel, nek ora ana sing jaga ya. Ya tetep ninggali ya. Ya kono ngamanke dalan to, Paman. Iya. Padahal ya gitu rokok lah. Nek ora ngono ya padha-padhole
ra hasil maksudnya kaya kono wing. Heeh. Bantu awake dhewe sing dibantu ya gek golek hasil lah. Dadi kabeh nganu ya Padha ketulungan carane ya. Kene ngoyak wektu, kono ya maksudnya ngamanke dalan ngono ya. Heeh. padha-padha le hasil. Padha hasil ngono Ngono lho. peraturane pabrik wis anyar meneh. Maksudnya bongkar iki ra oleh di atas jam 12 malam. Nah, mergane alasane Alasannya cah-cah gede iki nyok komplain misalnya dia bongkar bengi. terus Mereka wis kesel wis ngantuk sik ya. kerjane, Oh, ngono ya. Nah, sedangkan kaya gini kan kendalane nang perjalanan. Maksudnya nang perjalanan iki misalnya kaya nek sing sekali tempuh misalnya kaya Cilacapan ngono iso diigo-igo maksudnya Heeh. supaya nek ben tekan kono iki posisine Jawan. Gini mangkat gasik nek ora yo persiapane saiki go bali treke sesuk subuh mangkat ijeh nyandak. Tapi nek sing ada kaya Bandung kaya ngono kan angel ngekir Nah iya. ben supaya nek kabeh iso kecandak jam 12 bengi bongkar kabeh. Ngira-ngira waktune iku ya ya. Nah, apa meneh kok nek misale kaya ono kota sing truk-truk ra oleh mlebu kan kaya kene kudu ngenteni jam semono kan repot meneh. Nah iya. Makanya kan nek nang pinggir-pinggir dalan kae sing lintas provinsi kae. Kadang bongkaran muatan truk gedhe ngono kae to. Dadak leren sik nang warung do ngopi-ngopi sik supire mergone ngenteni ngono kuwi apa piye ya? Ya ana sing ngedem ban, karena nek ban iki nek tekanane gedhe, abot, go muter banter kan panas to. Heeh. Ging rem kan sistem rem iki ming tromol pelek karo kampas kan digesek. Gesek terus nek Dadi kan panas ngono ya. Panas to nek iki panas kok dipaksa kan sing ra kuat bane jero. Nah iya ya. Bane jero panasan jeblok dene. Nah, jadi nek apa muatan ngono kuwi otomatis ya selak nganu barang ke panas barang ya kudu harus cepet-cepet dibongkar ya. Ya karo peraturan sing pabrik sing dikirim barang misalnya kaya pabrik iki di peraturan 8:04 misalnya 8:04 iki buka jam 8 tutupe jam 4. Heeh. Nek dhewe kurang saka jam kuwi apa lebih saka jam kuwi kan ora keborak dhewe kudu ngenteni sedina. Nah iya. Jangan nek ngenteni sedina iki dhewe jelas kaya uang makan tambah. Heeh. Rokoknya dhewe nambah. Sedangkan sangune ora ana tambahan. ora ana tambahan. Pinter-pinterane le ngecak nang dalan kuwi. Ning tapi nek ngono kuwi upama molor ngono kuwi dihitung jam lembur ora to? Apa tetep 1 hari ya? Kira dhewe tekene ro PT-ne nek kaya aku kan karyawan, arep molor gere molor iki kan ana alasan ro buktine misale Ana jam macet kerjane iki, ngono ya. dalane macet iki. Ya pas kemacetan kuwi mau tak foto lah katakan aku moto jam 10. Tak foto iki macet lor ngono to. Engko jam 12 kok gek mlaku, jam 12 tak foto neh. Tek iki gek mulai jalan ndor ngono. Dadi macet 2 jam iki aku ana laporane ngono. Oh, dadi ana ora kedulan apa gawe apa Karyawan, tapi nek sing kaya truk ekspedisi kan dene kontrak. Modele sistem kontrak iki ya wis sekali jalan tak bayar semene ngono lho. Dadi Buh nek wektu molor ya kapan tetep tak bayar semono ngono ya. nek molor kan sing rugi mereka. Maksudnya wis borongan wis masa budua borong kok sakmene ngono ya. Ya kuwi ya sopir-sopir berarti memang apa ya? Ngoyak waktu, ngoyak apa? Oke tanggung jawab karena aku tunggu rumah. Meminimalis nganu barang ya, tenaga dadi pikiran ngantuk barang ya dadi Terus dia kendala. banter kadang sing ra kuat kendaraane. Kendaraane ya. Nek dialon kok dhewe kalah nang uang makane. Heeh. Wis kokian mampir warung ngono ngono kuwi lho. Dadi ya wis ngono kuwi. Kadang sing larang kaya warung kopi. Apa nih Mas dilarang? Warung kopi burine anu ana remang-remange mergane. Ora. Oh. Kopine 5.000 bakule sing 50.000. Harga kopine 5.000 terus apa to? Sing mangku 5.000 bakule sing 50.000. Ayo kuwi lho. Ya kuwi lho. kopi pangku. Supir. Ngaso Nek ora mampir. mampir, apa artine ngaso mampir.
Nah ngono kuwi. Dadi ceritane ngono iki vlog-vlog pendek ya iki mergone mau Mas Dodo iki ngejak ngevlog apa mau gawe konten apa iki mau. Kata-kata bijak ngono lho. Dadi wingi kata-kata bijak sing digawe Mas Dodo diupload ning shot iki penontonnya ya lumayan lah. Saiki arep nggawe kata-kata bijak meneh. Ya sedulur, terima kasih vlog pendek di kali ini. Terima kasih untuk semuanya. Ojo lali di subscribe, di like, di komen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.